Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa wala haula wala quwwata illa billah. Ulama'ana al-kiram wa habaibana al-afadil wa zu'ama'ana al-'izza, para pejabat pemerintahan ingkang rawuh wonten mriki, para pimpinan masyarakat, khususipun datang sahibul bait, sahibul majlis, sahibul hajah, Bapak Lurah Ngayong. Napa? Ngayo. Oh, kula wau nggih dikandhani ngoten nek anggit kula wong ingin ngoyo. Khususipun Bapak Ali Maskan Musa ingkang rawuh ugi wonten mriki. Kiai-kiai lintu ingkang kathah kula mboten ngertos tunggal-tunggalipun soalé gak ketok kok. Panjenengan dongaaken sedaya insyaallah sekedap malih kula operasi dhateng Lisbon wonten Portugal. Operasi mata muga-muga ketok kabeh nggih. Amin. Iki mimbabil ikhtiar. Senajan to saiki undang-undange wis oleh, gak ketok ya oleh dadi presiden. Lah nggih wong nyopete oleh kok. Lho koro. Rupane seneng nonton TV wong kene. Nggih, roe. Undang-undange gak menging terpidana terhukum ya oleh dadi presiden. Lah nikah oleh ngakali wong akeh kit biyen gak mari-mari. Para hadirin dan hadirat, alhamdulillah kita sampun ngerampungake istighosah, ngerampungake oleh ndonga bareng-bareng niku intine istighosah. Nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala diparingi sing waras, diparingi sing sejahtera, diparingi sing rukun. Engko lak menang-menang dhewe nek wis rukun. Oh, nggih. Niki bukti. Bukti nek kapane rakyat daerah ngriki menika mendet Islam menika dipun pendet budayanya. Cara uripe. Cara uripe wong kene iki cara ndonga, cara halal bihalal, bal-balan nggih ndonga padha mawon. Cara ibadah sing kenceng, cara bekti nang wong tuwa, cara apik nang tangga, cara ndidik anak-anake. Leres napa mboten? Nggih. Senajan wong kene iki akeh sing nang Jakarta tidak terpengaruh oleh kehidupan kota besar yang serba kebendaan. Lawang mriki niku kula tingali nggih. Padha rajin oleh golek rezeki sampai nang Jakarta. Lho. Ngoten niku kena ditiru napa? Ono Jakarta kaya ngono gemerlape gak karu-karuan kok.
Wong kene iki biyen sik pancet nyurung napa niku dagangan soto kene kok. Nggih. Takoni kaya pejabat ae. Kula kali rombong, kula gak rombongan ngono gak. Kula kali rombong kula. Ken pun diterangaken kali pati maskan pun napa niku rombong. Nah niku. Jadi orang sini berdasar kewajiban agama golek rezeki nok dindi. Fantasiru fil ardi nyumebaro sira kabeh saindenge donya niku perlune perintah golek rezeki. Niku lho. Masyarakat sing ijik ngrungokno dawuh Gusti Allah, ijik gelem nganggo Quran, nganggo hadis, nganggo dawuh para ulama. Lho masyarakat sing ngoten niku wau sing badhe diparingi Gusti Allah, diparingi rezeki sing paling ageng nggih menika swarga. Lho ngoten. Nggih. Rezeki dunya niku nggih rezeki tapi niku dibanding swarga tasik cilik. Lah niku nggih gampang-gampang angel. Dawuh Al-Qur'anul Karim Bismillahirrahmanirrahim may yabtaghi ghairal Qur'an ghairal islami dinan fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Sapane wong ngalap liyane Islam minangka agama fala yuqbala minhu mongko amale lakone ora bakal ditampa, mboten bakal ditampa dening sinten? Gusti Allah. Lho ngoten lho. Senajan kita sakniki Amerika wae pesawat gede-gede godhong sak monten magrong-magrong, kendaraan gak karu-karuan, Jepang nggih ngoten, Eropa nggih ngoten, tapi gurung karuan diterima karo Gusti Allah. Lah wong Islam niku sak madya senajan ketoke terbelakang, senajan ketoke iku tidak menguasai teknologi, sedangkan ketoke iku wong-wong daerah ngriki-niki napa malih sakniki nggih mboten patek udanan panci Gusti Allah repot kali tiyang mriki niku. Repote napa? Panas ngentak-ngentak geger njaluk udan. Bareng diudani muring-muring. Lah nggih njaluk udan diudani kok muring-muring niku lho. Lagi aneh. Soale diudani niku dicoplok lambine niku lho diudan. Mulane muring-muring. Ini ku rewele wong kene. Dawuh Al-Qur'anul Karim Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Yakti teman-teman wis ana contoh sing sampurna ana ing awake utusane Allah. Sinten utusane Allah? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho, yakti sampun wonten contoh sing sampurna ing dalem Kanjeng Nabi. Nggih, uswatun hasanah niku uswatun kamilah. Nggih. Niki soal contoh mawon, panci hasanah niku artine macem-macem. Dereng ki nek klentu ngartekaken. Enten yai wau lak kula muruaken oleh maca donga mang. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Lah, dulur kula enten yai nem pidato. Rabbana atina fid dunya maca donga ngoten. Hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Mulih diuring-uring kalih maratuwa wedok. Lha apa kon donga ngono? Lho, sae ta Bu?
Saya apa? Terus tak kei Mbak Yuni cek jaluk hasanah piye. Jajal lah hasanah dimaknani karepe dhewe ngoten niku. Anane maknani karepe dhewe nggih sami kalih setunggale nika. Kula ditangleti kalih Pak Fuad Bawazir. Pak Fuad Bawazir niku sanes tiang NU mergi tiang Al-Irsyad. Sanes PKB jalaran kiambake PAN. Nggih napa mboten? Mboten napa-napa, kanca ngobrol, kanca guyon. Bejo teng kula. Gus. Maturi Abdul Jalil itu membuat Partai Kejayaan Demokrasi. Oh, gitu tak? Iya. Singkatannya PKD. Nah, kalau ada mboten ro nggih. Nggih. Paling enak lah ngoten dadi tiang PKB nggih. Bodoni tiang ketok bodho ngoten lho. Ketok kaya goblok. Ngoten lah ketutupan goblok temen. Oh iya ya. Lah apa ada perpanjangan lain dari PKD? Nek sijine muni Partai Kejayaan Demokrasi, lah ada PKD perpanjangan lain, tidak itu. Oh ada. Apa? Partai karepe dhewe. Hai Pak. Lah wong tanglet kula wong tukang guyon takoni. Kula bejo kali Pak Fuad. Oh, ndak hanya itu. Sing gak seneng karo sampean dirubah jenenge. Ah, tamu saya apa? Bukan Fuad Bawazir dari DE niku. Dirubah jadi Fuad Bawasir. Ambeien. Ki ambae sing mungel ngoten niku. Kula becok. Oh, ada yang lebih serem lagi. Sing gak seneng sampean dudu wong NU lho ya. Hati-hati wong liya iku. Siapa? Wong PAN. Oh, masa. Lha nek wong PAN ngarani gak seneng sampean le ngarani liya. Apa? Fuad Bawabir. Ngopir. Oh, ada itu. Mosok karangan sampean dhewe lho ya apa. Nek gak enak jare ngarang, nek enak ditompo. Siapa yang terima? Lah tadi saya bilang partai karepe dhewe lho kekakaan gambae. Lah, terus ngoten niku. Lah niki wau pun didhawaken laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Kanggo sapa contoh sing sampurna saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanggo limangkana yarjullah, kanggo wong sing arep-arep ridane Gusti Allah. Ngoten? Dadi ridane Gusti Allah. Jajal kuatah sanget ukurane ridho niku, nggih. Goleki nok titi luru sak dalan-dalan jane iso. Contone gampang. Ridallah fi ridal waliden. Ridane Allah ana ing ridane wong tuwa loro. Mulane niku awak dhewe digengken sing bekti kalih wong tuwa loro. Ngoten lho. Ngoten niku enten tiyang enggak ada sekolah madrasah. Tangleti sampean sekolahnya sudah diakui Pak? Belum. Sudah disamakan? Belum. Sudah didaftar? Belum. Lu kok enggak punya status? Punya apa-apa? Diridhoi lah. Saking akeh ridane Gusti Allah dijaluk ngono carane model dhewe. Wa yarjullah lan ngarep-arep bejo akhirat. Wa yarjullah ngarep-arep bejo akhirat. Napa rupine bejo akhirat niku? Swarga. Kok krungu swarna ngono lho. Swarga nggih pun pentu. Swarga. Wong kadang-kadang krungu niku nggih ya napa nggih.
Kula rumiyin nggak ada ajudan sih dadi presiden. Ajudannya polisi namanya Sutarman. Sakniki kepala dinas reserse Polda 10 teng Surabaya, Jawa Timur. Nah niku kula gelek nyanyi kali dhewe nek bareng ngoten iki jenenge gombal nggih nyanyi bareng. Lah napa? Terus niku kula ngeten nyanyine. Pak enten ta lagune Vina Panduwinata niku. Oh. Surat-surat ta. Kula gak ro jenggerenge gak ketok lho. Piye lero? Benten kali ahli kandungan. Ahli kandungan niku kali kancane mlaku-mlaku teng pasar. Wah, ngger petuk wedok, apa kabar, Dok? Apa kabar? Bagaimana, Dok? Dokter, gimana, Prof? Wah, dawa. Jare kancane, wah sampean iki misuwur. Aku gak kenal apa wong kabeh naruh sampean. Lho aku iku nek praktek gak tau ngwasi raine wong. Soale ahli kandungan. Lingklu. Dhek goleki napa? Goleki kaya niku enten riyen tentara Londo nyekel mata-mata Republik arek wedok. Dibukai kabeh, pupune tengen ditatu. Semerat tatu. Nah, gambare Bung Karno. Tatu anu pupu tengen. Pupu kiwa ditatu gambare Bung Hatta. Lha ngono Londone gak takok pupu kanan, gak takok pupu kiwa. Takoke lha sing tengah iku apa? Jawabe Gatot Subroto. Nah, dadi dokter kandungan wau goleki Gatot Subroto rupane. Oh, lah niku sano Pak Ali Masan. Ate kalau guyu piye gak piye kan. Oh. Dadi teng riku napa namine yarjullah wa yarjul yaumal akhir. Ngarep-arep ridane Allah tur ngarep-arep bejo akhirat alias warga. Lah niki balik Pak Tarman malih nggih. Lah Panduwinata niku nyanyine ngeten lho. Napa istilahé lho? Balekno aku nang ngene wong tuaku nek kon gak cocok. Lah ngoten ta. Lah nggih to. Lah kembalikan saja ya. Aku ke rumah orang tuaku ngoten. Lah pulangkan saja nggih. Nah niku enten sing hafal. Quran ngajarine angel setengah mati. Panduwinata krungu pisane dadi. Nggih. Lah niku napa namine kula bejo ten Pak Tarman. Nyanyi ngrengeng-ngrengeng dhewe ngeten lho. Pulangkan saat ini Bu. Niki terus nyanyian. Pisahe niku mergo napa? Bukan karena suratan lho. Anek kula mboten bukan karena Sutarman. Nggih mok ngoten tok. Lah dicritakno apa dawa-dawa ngoten lho. Cene eling kok kene nek pedhot Tarman guyu. Lho lak ngoten nah. Jarene donya kongkon sing sumeh. Angger enten sebabe lak ngoten nah. Mungkin pedhot guyu gak enek sebabe. Iki kaya ngoten nika temenanan. Oh. Wa zakarallaha katsira tur tansah kelingan maring kuasane Allah lho. Wa zakarallaha katsiran dan kelingan zikir niku ngeling-eling. Lah zikir niku enten kalih macem. Zikir lafzi, zikir nganggo ukara. Astagfirullahaladzim, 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 astagfirullahaladzim. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar. Sedaya niku wau ateges
zikir eling Allah sing sifate ukara lafaz zikir lafzi. Wonten malih zikir niku zikir fi'li nggih, tansah eling Gusti Allah tapi tindakan kita sing nedahaken ngoten. Lah tiang Lamongan niki sakniki kathah sing kelalen zikir fi'line. Mboten kelingan, alah buktine alas entek ngono ngene Lamongan. Lho. Cobi to. Nek enten Jawa. Toyane Jawa mlebet lepen. Terus mengalir ke laut. Nggih ta mboten? Teng laut dipanasaken kalih srengenge sebagian munggah dados mendung. Nggih ta mboten? Mendung pun mega lho nggih, muring-muring nggih seneng. Nah, dadi mendung disurung angin teng gunung. Teng gunung mengalami pendinginan, kondensasi. Terus mantun ngoten mandhap dados napa? Jawah malih. Lho saking senenge matori lho. Sampai muni matori. Matori didukno ayo karo-karuan wis medun pangkat didukno dadi udan. Sebagian mlebet lepen malih terus mangke teng segara nggih berulang kali ngoten nika namine sunnatullah. Wonten malih sunnatullah lintu toyane udan diserep kalih bumi. Diserep kalih bumi. Lah, diserep bumi niki syarate sing nyerep sinten? Mosok panjenengan ngoten mlumah nyerep ngoten nika. Kaya winginane kula teng Semarang ulang tahun PKB Jawa Tengah sing kelima. Nggih. Wae gak iso medun mergo mboten enten andane munggahe pinggir kono medune pinggir kene. Akhire enten lare banser kalih niku napa namine gegere damel ancik-ancik ngoten. Setunggal malih ngletak teng ngandhap dados ancik-ancik kan. Ngoten niku nggih. Nah, niki nggih ngoten. Enek sing kudu kurban jenenge oyot. Oyot niku sing nyerep toya mlebet teng siti mangke dadi sumur, dadi banyu nek kapane wayahe udan sak piturute, dadi tuk mata air. Lah oyot niku gumantung kalih wit. Nggih ta mboten? Lah wite diketok lho. Ngono jarene eling Gusti Allah iku lho. Ayo konangan. Eling Gusti Allah nggih kudu jangkep. Wit-wit nggih kudu dirumat sing apik aja gampang-gampang diketoki. Lah niku jenenge wong mriki niku gak patek open karo wit niku. Akhire nggih niki bawane putih niki. Lamongan Tatuban niki. Lamongan nggih. Jare wong Lamongan mriko tapi mboten mriki. Jare napa? Awak dhewe iki nek rendeng gak iso gak iso ndodok. Mergo banjir. Enten tiyang biyen nggih. Muga-muga. Lah nek ketiga gak iso cewek, ngoten. Rendeng gak iso ndodok, ketiga gak iso cewek. Lah niku rumiyin nggih, alhamdulillah. Kan? Niku contoh tiyang sing ngetoki wit niku tiyang sing mboten zikir teng Gusti Allah kanthi zikir fi'li. Zikire terbatas zikir lafzi sing purun zikir. Dadi ngoten nika. Padahal zikir niku artine penting sangat. Ndonga zikir wah. Kadang-kadang wong iso cilaka nek zikire gak bener. Nate paman kula niku kiai. Nggih, bojone budhe kula.
Terus budhe kula pejah jambake rabi malih. Lah teng desa Nyar kit-kiten 12 kilo. Kula mireng encok. Kula puruki. Lah niku nggih pernahe niku nggih bojone budhe tapi jambake misanane mbah kula. Dadi kula kadang cilik nyeluke mbah. Kula mriko, "Mbah, kene napa encok, Mbah?" Jawabe napa? "Aku biyen niku zikir kenaken. Nek langgar karo londo teko iku numpak. Bareng wong wis mlayu kabeh, aku zikir, wadah aku krungu wis kecideken niku. Langsung tak lukari klambiku kabeh, kari kathok Suriah itu. Kathok ngisore dengkul niku lho. Terus mlayu nang sawah, aku langsung macul. Dadak londone pinter. Wong iki kok macul gegere putih lho. Biasanya tiang macul gegere ireng kan. Celuk sini. Oke. Siapa nama? Aku meneng ae. Mana rumah? Meneng ae. Takoni macam-macam meneng ae. Etok-etok gak iso bahasa Indonesia. Mana rumah? Meneng akhirnya bisa bahasa Melayu. Tidak tuan. Nah itu. Terus aku itu digawa disetrum lah. Saenggon sing setruman iku saiki dadi encok. Niku kesenengan donga lah ngoten niku. Zikir sampai akhirnya karo nek londo wis cidhek. Dados zikir niku wonten zikir lafzi, zikir fi'li, tapi awak dhewe kadang-kadang kathah zikir fi'line lali. Sama tenugi kadang-kadang lali, fungsine dakwah lali. Napa contone? Bismillahirrahmanirrahim. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Niku dakwah yad'una ilal khairi, ajak maring kebagusan lho niku dakwah niku ajak maring kebagusan. Nah sakniki dakwah niku pidato. Kadang-kadang si pidato gak gelem nglakoni pisan. Nah, wis ngono. Napa? Kathah. Oh, pantes wong kene. Lah niku artose napa? Artose terjadi pendangkalan. Saiki luweh napa dangkal cara Jawane? Cethek nggih. Cethek pun kethek. Oleh cethek agamane lho. Sakniki kathah. Malah kadang-kadang saking cetheke nggih. Sekarang kita dengarkan mau'izah hasanah dari Gus Dur. Nah kula niki nggih plonga-plongo mawon sale napa? Lah mau'izah hasanah ndelok atafe nang ndi sih? Nek teng ayat Quran niku terus lho nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ud'u ila sabil rabbik. Aja-aja sira maring dalane pangeran ira. Artose dijak ngoten niku lak sing dereng semrap langit ta. Lho nggih pundi sampean tuntun, kula tuntun sampean. Lek liwat dalan iki. Lah tiyang sing dereng tau ngambah ta. Nggih. Bil hikmati kanthi hikmah aibih biwat syai'in fi mahalli. Wal mau'izatil hasanati lan kanthi pitutur sing apik. Wajadilhum billati ahsan lan debato sira kanthi cara-cara sing apik, ora kasar ngoten. Lho niku tergantung atafe ta. Nek atafe teng mriku mau idzah hasanah niku dateng wong sing padha napa sing utuila sabil rabbik, atafe ngejao maring dalane Gusti Ira, artine wong sing dijak niku dereng Islam. Lah padahal sing kula pidatoni ngarep kula niki tiyang Islam kabeh. Kula niki kadang-kadang mlungone teng mriku. Lah ya apa sih kok malah ngene iki lho.
ngaji niku sing pembicara utawi sing mimpin pengajian kudu padha ngertine. Nggih ta mboten? Nggih. Nggih, dadi dulur-dulur nek enten ngoten dielingaken. Cak, iku mang aja aja-aja maidho hasanah. Wong iku kabeh wong Islam kabeh. Utawi nek ngoten nggih sing bicara dikandani kengken negesaken teng tiyang kathah. Sampeyan Islam kula mboten napa ngejak sing kados teng ayat Quran niku kula jak cara liya lho ngoten. Terus ngaten para hadirin hadirat niki wau perlune kita niku saestu-estu asale zikir fi'li lan lafzi. Para hadirin hadirat niki wau kula teng Jombang. Teng Jombang niku panggih kalih bupati sing tas dipilih. Nggih. Teng mriku enten ukara lintu malih paling aneh teng donya niku. Napa? Bupatine PDI. Wakil bupatine tiang P3. Nggih. Lah sing milih sing menangno sapa? Frasine Gus Dur. Lho aneh. Mergi P3 duwe calon dhewe terus kalah. Lho. Akhirnya gak gelem diarani kalah oleh sing menang partai ini Gus Dur. Lalu lucu ta. Padahal kula nggih mboten ngengken mboten napa. Kula cuma kondo calon sing enek gowo PKB metu iki duduk calone DPP. Namung ngoten kula becane. Lah kene apa? Lah panci tiyang niku korupsi gak pantes dadi calone PKB. Calon bupatine sing kawon niku korupsi. Buktine napa lho? Buktine dhek diperiksa pengadilan, nggih. Diperiksa pengadilan mergo markup. Ngertos markup? Markup niku ngunggahno rega lho. Ngunggahno rega tuku komputer regane 700 juta dilebokno 1 miliar 700 juta. Lah ya ngentit to 1 miliar lho. Oleh ngesak piye ngono lho. Nggih. Lho ngono lho kok dicalonno PKB saking nemene PKB kadang-kadang. Mulane kula nek enten kanca muring-muring kali pengurus PKB mboten nyalahaken kula. Mesti enek sebabe. Wong rakyat PKB niku sing kata-katae rakyat NU niku nurut-nurut. Nggih ta mboten? Kayak wong kene ya nurut kali pimpinan kita mboten? Nggih. Lho ngoten niku lho enten sing pimpinane sing blehar karepe dhewe. Mila kula nggih nyuwun supados sing basa ngoten niku dimareni lah. Dimareni pumpung durung. Jarene PKB iku partai yang menegakkan demokrasi. Lah demokrasi niku dasare kalih. Demokrasi dasare kalih setunggal kedaulatan hukum. Sing nomor kalih perlakuan yang sama terhadap sesama warga negara di hadapan undang-undang. Dados niki kedaulatan hukum pun kados saniki jare wong yang mboten ngertos kula wong jare wong. Niku sakniki KKN niku luwih akeh timbangane zamane Pak Harto biyen. Nggih. Oh, ngoten niku lho sing mboten sae niku. Nggih. Mila niku panjenengan sedaya sakniki kula suwun nyobloso pemilu pihak sing bakal ngedekno demokrasi sak temen-temene gak cangkeme tok. Kula minangka ketua umum Dewan Syuro PKB niku nyatakaken pun kula lampahi kiambak sing namine penaan kula piyambak adik kula piyambak kakang kula piyambak tak sikat teko PKB.
sebabe loro. Siji panci nggih nek awak dhewe wani ngedekno demokrasi berdasarkan keadilan niku nggih kudu wani ngaiti teko awake dhisik. Dawuh Al-Qur'anul Karim Bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina bil qisti syuhada'a lillah walau ala anfusikum. Wong-wong iman kabeh dekno sing adil barang adil lan dadiya seksi kanggo sira kabeh. Dadiya seksi kanggo Allah senajan ngenehi awak ira kabeh. Artine nggih mboten kabeh niku mboten. Awak ira niku enten sing ngoten, enten sing mboten. Ngoten namine tiyang kok. Tapi yang penting itu qawamina bil qisti, tegakkan keadilan. Lho niku dasare Islam king mriku. Dados kedang wani ngawiti awake dhewe dadi contoh. Pun saenake dhewe. Kula mireng terus tuku pesawat Sukhoi niku enten napa-napane lho. Ngopo Pak? Saenake sampean ngarani. Semprap bukti hukume. Tapi enten taplake sinten ngerti. Nggih pun paham dhewe lah sampean. Nggih pokoke kula takoni muni taplak ngoten mawon. Wong kene cek ngerti paham dhewe kok. Niku ya napa sing ngeten iki akhire. Saniki napa-napa kudu salam templek. Padahal biyen nalikane pemerintahan tasik bersih, sing seneng salaman templek sing apik mok yai tok niku. Mari pidato salaman templek lah ya. Nggih. Tapi salam templek yai niku bener, mboten salah. Hati teng riku. Kita ini kedah milai saing badan kita piyambak. Senajan to diulangi kudu sabar lan kudu ngapura sing akeh. Niru Gusti Allah. Idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Setune Gusti Allah iku zat kang paling pangapura. Lho ngoten. Paling akeh maringi pangapura. Tapi wong Islam kudu niru Gusti Allah pangapura. Malah nek dawuhe kula nika riyen sing dawuhe kula yaitu la fakih langitan. Napa dawuhe kula lampahi sak pisaniki kula waos nek injing dremiwil karepe dhewe. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aidikum wa ya'fu an katsirin. Apa sing diparingne dening sebab minangka musibah ora liya mergo asile tangan ira kabeh. Mboten wong siji-siji tapi wong sak bangsa, sak kampung, sak umat ngoten. Wa ya'fu an katsirin, tapi Gusti Allah tetep ngapura sing akeh. Kata-katae pendamelan klentu niku di ngapura Gusti Allah. Lah Gusti Allah zat pangapura kok menungso atene gak gelem ngapura. Nggih, ngapura tapi niku nek urusane awake dhewe. Lho sewu, kula niki kalih Pak Matori Abdul Jalil nggih ngapura. Mboten. Kula nate ditangleti kalih wartawan Aryan Surya Budimot Bogah. Bapak rekonsiliasi dengan Pak Matori ini bagaimana nanti? Sopo sing rekonsiliasi? Lah itu Bapak tadi datang istighosah bareng-bareng. Loh, rekonsiliasi itu kan wong tukaran. Nah, saya tidak pernah tukaran sama Pak Matori. Tidak pernah tukaran apalah Bapak memecat Pak Matori, sopo sing mecat? Lah itu Bapak memberhentikan Pak Matori. Yang memecat Pak Matori, memberhentikan Pak Matori itu anggaran dasar dan anggaran rumah tangga, bukan saya. Saya hanya melaksanakan
anggaran dasar rumah tangga, tapi jiwa saya jiwa memaafkan Pak Matori. Tapi sing di Pengapura gak krasa. Lho. Mila niku nggih. Nggih pun mari keharusan organisasi kula pecat kaling guyu lho lak ngoten ta. Nggih, petuk nggih tasih apik sampai saniki. Wong sing gak karu-karuan nika nggih, anake Pak Rais. Nika tumut nglengseraken kula, petuk nggih guyon cekakaan. Akbar Tanjung nggih ngoten. Petuk kula nggih niku lak nggih sembarang Megawati, petuk nggih biasa cekakaan ning ngarepe wong akeh. Lah nek wong loro petukan khusus, oh nanti dulu. Ngoten carane kudu bedakno lah. Sampeyan sedaya semerape teng televisi kok, wah petukan rek. Usur petuk karo Amin Rais, petuk karo Akbar Tanjung. Lho. Oh, karek iku lak ngarepe wong akeh. Nek wong loro sampai saniki Megawati ngeden oleh pengin petuk kula mboten purun. Senajan biyen kaya dulur kalih kula. Mergi napa? Mergi nempeling rai kula. Lah ngoten ta? Ngono. Dadi kita itu tidak usah jadi pendendam, tapi harus mengambil tindakan untuk membatasi kelakuan orang yang tidak baik kepada kita. Setuju ta mboten? Oh, ngoten. Lah niku wau.